kentha swalu gembol manyor-manyor duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Depante, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora mangling rak Bagong to Dipate. Radara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan, gedene nyocok atine Bagong, wah aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Kawan Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima janur gunung kadingarep monggo adat sabene kowe ora nate sowan ana ing Sukalima Bagong kowe padha raja sak praptamu ana kawan pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah semungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Oh Dipate, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Ate Sesuki. Lah Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen Tahu tak nggo balapan jaran Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya iki. Piye iki mau? Kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane. Mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuweh. Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta? Beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean. Iya pancen Janaka kene mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan
banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahening suci niku sampean sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Duna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Duna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Depati mangrungokke niku bakal iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing Batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karangkadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang kuyang gudel bingung. Gregeten kula tuku daya jumbangane corona. Nyangger ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan, lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning uga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kemareng mboten kemareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun kula pitados kalian Penemban Durna napa sarep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut kula badhe ngestokaken dawuh cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun nanggen kula mujatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-maneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Oh, lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula
nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo Sengkuni kuwi nedhen ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocahne wis tumindake elek iki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu, Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae yo pinter, ning aku ketoke ora srek. Suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kalawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastubamulya. Kayu Kastubamulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastubamulya, oh, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastubamulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastubamulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastubamulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastubamulya. Oh, apa yang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunaning desamu bakal ngrembaka para kawan Bagong. Kagiat risang kapirangu rinanggul kinempit kembit. Dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenasing tias, ya si tukang kutu kering ing Gunung Candrageni ini pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kuwi munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastubamulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah, Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu, mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ing Ndok Jangka, kowe entuk ing bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bakuh. Nggih, siap.
Wani ora? Wonten. Nek ming nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung teng kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya iya Bagong iso ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono lawan Bagong. Panalingane loro majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Durna panalingane loro majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan. Aning perang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir gedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Dipati, mangke riyin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon, aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula ora pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten Srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula.
Wah lah KTP barang ilang. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Dek Mate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning mati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Nah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya, makaryaning ngabdi kepatihan pripun Kakang Mrembanduna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal jaba, kula tak dawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Makane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Mesinipun paduka mboten gadhahi tumindhaing kados mekaten menika. Wah, utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, moko janjane geseh karo atiku. Nek ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kirsatama. Bri ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Bri ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu janggan padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Ger, anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandita Arsa kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Gadharaken sangganing Perumban Jedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Nararata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga.